matur sembah nuwun. Namung keletan setunggal jam menawi mboten nglentu sampun goro-goro. Jam 2 kurang 10 menawi jam kula duka menawi jam ingkang punasta para lenggah para sutresna budaya. Mbok menawi wonten mlandhangipun utawi rendhetipun nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah. Matur sembah nuwun. Awrat-awratipun ngraketaken pas derekan ngraketaken anggenipun sambung sumitra memitran kan rayi kula Dimas Kinsunarpo Guna Prayitna. Dalu menika kula kraya-raya sowan wonten ing duduk wulu mriki. Duduk kulon kok duduk wulu kaya ayak-ayak wae. Nggih. Menika inggih anggere kula keslak kepengin sanget kula menika nyambung pas derekan nyambung pas duluran mergi tumrap kula menika nadya numpuk bondo kathah ning nek ora duwe sedulur menika kaya wong melarat dhewe sak donya semanten ugi nadyan bondo prabaya menika sarwa kirang nek sedulur akeh menika persasat imbane kaya wong sugih dhewe sak donya menika mila nyuwun pangapunten rayi kula Mas Narpa anggenipun sampun paring pitados dhateng kula supados gelar pakliran sedalu natas wonten ing dalu menika menawi wonten kriyangipun nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten ingkang sak kalangkung kathah. Kula menika ya ming kaya ngeten niki ming gobras gabrus ora karo-karuan. Upami otase wonten kriyangipun kula nyuwun ing samudra pangasami langkung-langkung dhateng pepunden kula ing winantuing pakurmatan Rama Basuki ingkang sang langkung dangu lan anggenipun menapa nggih malang melintang wonten jagating pedalangan kula nyuwun dipun dukani nyuwun dipun sendu nyuwun dipun kritik dalu menika mangke menawi mandhap saking panggung nyuwun duka ingkang sak langkung kathah margi tumrap kula dinukanan menika mboten krana sengit nanging krana tresna lan krana kepengin ndandosi dhateng awak kula. Kula mboten badhe anti dipun kritik, mboten badhe anti dipun sarwe waton menika tasih wonten dasar-dasaripun. Nanging menawi dipun kritik lan dipun sarwe tanpa dasar, lah dasarmu apa wong kritik aku kaya ngene? Merga ngene. Menika tegesipun tresna. Nek dasarmu apa wong kritik karaku aku kaya ngene? Wis pokoke aku ora seneng. Lah menika tegesipun paitanipun namung mboten remen. Mboten kanthi dasar menika mboten sae. Nggih. Anak kula Mas Anom Dwijo Kangko, Mas Anom Dwijo Seno. Sasampunipun dipun supetaken mugi-mugi dados laring migunani tumraping kulawarga bekti dhateng Rama lan Ibu. Syukur bage migunani tumraping masyarakat kathah kados ing Rama menika. Sinten ingkang boten kaput tangan budi kaliyan ing Rama sedaya rumaos kaput tangan budi mila boten aneh menawi dalu menika tamuripun luar biasa. Ngantos mriku mriki dipun paringi layar ya wis ora cukup nggone menika awit saking agengipun labuhanipun ingkang Rama. Mergi wong urip wonten alam padang menika menawi kedah kebak lelabuhan menika pancen ya kudu ngono sing disandhang. Ning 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 nong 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 mbah. Mau sore wis ditokke lagon-lagon sing gayeng. Lah dalu menika kula badhe ngaturaken ingkang klasik-klasik kemawon. Monggo ini berbadi nyuroso mboten napa-napa ya kudu pilah sing sore ya kagem Yai Nom sing bengi ya kagem Yai Sepuh supaya rata supaya iso padha-padha le menikmati ning ning nong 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 nek ora ngono ndak kala sonten wau streaming kalih panggenan kula menika PWKS Live lan streaming Dalang Sena menunjukkan angka 24.000 lebih penonton dalu menika. Sonten wau. Ning duka pas limbokan wau ngantos 24.000 lebih namung sakmenika mbok menawi sampun suda. Upama isih ana sing nonton ya paling streaming sing urip ning uwange wis modar. Tegese wis turu ngono lha dadi streaminge isih murup seru banget ya uwange wis biasane pun sok ngaten menika terus sok dibaleni wanjenjang. Mbok yo mesa mrangut petae apa mbok
Ten menika menawi dipun mboten dipun openi ya wis ora ono sing gelem openi mula Petruk sudah komitmen kula menika sampun komitmen wis nganggo gamelan tok wae ora usah dadak werna-werna tembang-tembang sing biyen-biyen nek perlu digarap meneh lho ngaten menika nalika kula alit kula merisani utawa ningali menyaipun pepundhen kula Pak Basuki menika wah inovasinipun sampun luar biasa. Menipun Bapak Basuki menawa sampun ginakaken trompet, sampun ginakaken biola. Nalika ngasta wonten dalemipun Pak Lik kula menika sudah wah heboh piyayi mereka sami geger mrisani panjenenganipun. Ngantos sak mangke menika tasih kaparingan menapa sih? Caranipun menika tasih kaparingan anggenipun berinovasi menika tasih luar biasa. Tur nggih, mugi-mugi pinaringan sehat. Pinaringan tentrem penggalipun, pinaringan sehat tansah lestantun anggenipun kula mentah dhateng putra wayah. Iso nyawang putu mayang wis penake ora jamak-jamak. Menika gegayuhan kula. Sapa ngerti sok aku ya iso nyawang putuku mancing. Apa ora tambah seneng ati kula. Matur suwun, matur suwun. Neno mangga kula nyuwun swantenipun Mbak Yukulo, Mbak Prastiwi. Iki ya wis sapa dalang sing urung tau ditutke. Tak kira ya wis tau nderekke Mas Narpo ya tau. Mbok menawa ya tau nderekke Pak Basuki, brang kula tekan brang pitan Prastiwi tau ngetutke sapa-sapa. Sabarakane wis mati kabeh ning Prastiwi ga isih urip. Monggo ayo. Neno. Monggo. Ngundang Kang Garing kali Bagong. Si semangat goreng was pokoknya piek-piek nau ya aja nganti kendo ya terus ya ya nadian ini kaya dikaya ngepawak diwiki meng nuruti penjaluknya karo Adi ya ini kudu tetep semangat ya semangat dong pengis itu neise ya syukur gini sandangmu komplit baru tak setir kake terus trainingnya mau tak kom ayo gupak keringete buta. Nek buta iki marai sial. Ha iya. Ya wis ora apa-apa, Gong. Heeh. Suwane ngendi tra iki dudu kulon. Grabak Purworejo. Heeh. Sok ya suwan mrene meneh tanggal pira? 29 Desember nek ora kleru. Nek ngendi? Nang ngendi ya desane? Ya ngenteni sing ngundang. Lho. Kok ngonteni sing ngundang kok wis ditestekke tanggale. Nganu kok ngombel. Ha iya, nek ora kleru. Heeh. Ya iso ketemu meneh karo para warga pandemen seni wayang kulit sing lenggah ning Purworejo kene, Gong. Ha iya. Ana PWKS bareng. Ha iya. Oke, ban mau sing do mlebu ning ruang transit mah. Do foto. Ha iya. Aku gumun nek foto kok rupaku elek terus ya, Tru. Ya dasare elek kok rumah sama gemu rupamu apik kok piye. Kok kepengin karo kanca-kancaku lho nek foto apik-apik. Kuwi nganggo kamera jahat. Lho, kamerane nyolong apa kok jahat?
kamera jati kamera sing marai iso bagus. Saiki kamera iki teknologine luar biasa lho, Gong. Loh, kamera iki iso sing mau nelek terus dadi apik kuwi iso. Mula saiki akeh wong kapusan. Heeh ya, heeh. Ora padha karo kasunyatan. Mengkono ya, Tru. Ha iya. Mergo le foto nganggo kamera jahat. Terus dienggo profil. Oh. Halo. Watake watakmu. Aku iki nek ndelok kenalan anyar iki sing tak buka profile sike. Heeh. Aku tau kapusane. Ha iya. Ngebrek zaman semana. Heeh. Suarane apike ra jamak-jamak kae bareng ketemu ki wong emeng 20 senti. Wo. Ora sida ketemu aku terus mlebu bis meneh. Ayo jenenge kapusan kapora nek ngono kuwi. Ora ya wis. Maitan ngeyel. Ayo tetembangan sing kepenak. Eh apa sih iki? Supitan. Waduh. Ning geleleng supitan ya, Tru. Heeh. Supet iki saiki beda rumbiyen. Ha iya. Kene nang tong setane kok ora ana. Ngono. Mbok menawa kae iki mesti diparkir. Kabulasine kebuka, klebon mbun mlepek. Sajake ngono. Iya. Supitan iki jaman biyen karo saiki beda. Iya. Biyen iki wong tuwa-tuwa nek mule supet iki gilane kepati-pati. Heeh. Piyai sing umur 70-80 iki takonono, supet iki wah wis kaya kebayang-bayang sadurunge supet wis lorone ra jamak-jamak. Ameh nganggo welat empring. Heeh. Diceneng terus diwres. Tanpa ditambani tekan omah dipopoki sawang gendeng karo madu. Ha iya. Mula wae totoan ayo. Wis deloken gone mbahmu sing umur 80 deloken rak bentuke ra wangon. Heeh. Teng plethot ra karo-karuan kae. Mergo ora rapi. Ha iya. Nek saiki bocah supet iki mengkari ngarani duwite. Lho, apa? Wah. Nyuwun sing pinten? Heeh. Saiki ana sing dilempit barang terus. Mbah. Ora diris, ora mung dilempet iso rapi-api kok apa telot. Heeh. Kaya apa telot? Heeh, nganggo laser ya iso. Mung di disoroti nganggo abang-abange ser wis rampung. Heeh. Wis nek ora kleru kuwi sekitar 150. Oh, nek sik dilempit karo tengah yuta. Eh. Nek nganggo gunting 500. Heeh. Nek nganggo silet 300. Oh. Nek nganggo gunting tetean 50. Are murahne selawe nganggo pethel. Pethel jengkulmu mlocot ya ora. Gratis ana, Tru, gratis. Heeh. Ditembak saka kadoan. Mung kari ngethungke terus tembak tuwar. Ilang sak apa-apane. Eh, supet iki ngawur Bagong iki. Ya ora ngawur iki nganggo mikir barang terus ngene iki. Ha iya. Kok njur ngawur ora. Ya karo nembang. Lho, omong-omongan kok karo nembang. Nembang-nembang omong-omongan. Manfaatke sinden iki lho, Gong. Isih pirang-pirang sinden iso akeh banget. Sing urung pentas akeh banget kok ndak dikira mban sinden mban siladan. Lho. Monggo iki nuwun sewu. Mengiki nek kudune rata, nembang siji nembang kabeh. Maju siji maju kabeh. Oh, maju kabeh sing kiper sapa? Ora ana sing kiper wong ki wayang kulit kok nganggo bal-balan nembang bathukmu kok piye? Rasah emosi, Reng. Kuwi nek karo Bagong, wong omong karo cah goblok nek ora emosi mangkel e, Tru. Ya. Ya, arep ngaturke sapa? Aku arep nyuwun pambiyantune sapa iki? Sinden sawang ora ora ketok kabeh. Sindane Pak apa-apane dijajarno kae to prapodo. Ha iya. Asli mbok kon lurus ngono ki tetep didelok tetep ora padha. Heeh. Ka iso ora padha. Wis rasa takon menawa-menawa. Ya. Nyuwun Mbak Agnesia Nandasari Nurboy Nuring Tias. Nuring Tias kok Nurboy. Nuring Tias. Ya. Jajal anakku wedok Agnes iki tak kone nembang klasik, Tru. Ya, klasik apa? Pelok Mas Geter. Heeh. Mas Geter, pelok. Iya, iya. Lagi balik, Gong. Kusi-kusine abuh. Ha iya. Ya, Gong, nek muni sambatan nang ngene kanca kok endi sing sirahe mumet. Gusine abu, mataku ora brek cetoe ngono bareng. Ya wis ben apa-apa.
iki ndas kok cekot-cekot ikete sesak apa ya? Wong iket bendina dinggo kok sesak. Ameng alasan to kuwi. Heeh. Ngono nek sinden ya gelung aku rada abot e. Ha. Ah ya wis ben kanange. Ah ngarep dilongi mburi ditambahi ora rada. Heeh. Yo, apa arep nyewon apa kowe? Ayo. Mijil ketoprak. Oh iya. Mbok le ndodok kan wis. Nang jeneng dalang kon ndodok kowe. Yo, nano neno. Ha. Corle. Corle. Ya. Duh pi Corleng, corleng. Wedo mulai ajar nyinden sing gending-gending ki. Elisa ya wis mulai ajar kutut manggung. Oh iya syukur. Piyai saka Jaban Rangka utawa piyai blasteran iso kutut manggung, wah saya le viral. Ha iya. Terus Mbak Iin guys mulai ajar perkleper manuk mabur. Kok tok apal iki to, Gong? Aku lagi seneng. Ana katoke. Kok tekan katoke barang iki apa? Kaose. Mun ora ora apale kok aneh-aneh. Ayo, Mbak. Dor sore mau le oh ah dandan masuk barang saiki wis modar kentek anaki pisan tangane isih obah wae tangane isih obah iki karo nggo cegah lek dandan tleng ngene barang wis kabutan gelungan pisan heeh wis ben
Ayo nek awan kuliah nek bengi nyinden mulo yo ngantuk. Iya. Diwalik. Diwalik piye? Nek awan nyinden nek bengi kuliah. Aku jenenge yo ora ana wong kuliah kok bengi ora. Dirangkepke terus? Iya. Sing dirangkep duwite. Tembange, tembange ra. Ayo, Neno. Kados Gusti Eleng Eleng. Aku paling ora seneng nek muni mayang kok sirahe kleben kewan iki. Habis to, Gong. Oh iso kaya do balapan iki lho ning ndasmu. Are tak copot tikete ya ora sopan. Heeh, ya wis ben nang kowe men do seneng-seneng sik. Kaya entuk lapangan kae ya terus. Nganggre rampung copot tikete tandak banting tenan. Heeh. Teng kerji tenan kene iki. Ya ora apa-apa. Padake arena. Nana, mangga. Kendangan campur sari. Ya. Mijil ketoprak lenggah neng teras, wah karung mimik apa jenis ini soda gembira jangan temonjo jadi nyami ane martabak, wah isi iwak sapi, wah tembel harus nyetel tip ceklik ngantet, wah soda ini mumpluk diserot serup leru banyu sabun mendem pitung dino. Kuwi senengane mentahke kakangne lagi mbayangke hal sing asik-asik kok tok mentahke. Soda gembira iki kaya ngerti-ngerti ya. Aku tak takon karo kowe, soda gembira iki apa wae ya? Ayo nek panjenengan tau ngombe. Ha soda gembira iki ming es. Susu, cair kae, kental kae, kae apa jenenge iki? Sirup abang terus disoki banyu putih. Lah. Ora banyu putih, Reng. Apa? Soda. Soda? Ini banyu putih ini yang mumpluk. Namun ada? Tak gawek ke nek rana. Banyu putih mumpluk. Ojo nek bagong mendem tenan kowe. Cahit dan ora. Yo terus, Nes. Aja ngece karo bakul tempe. Biasane aja ngece karo wong ra duwe. Lah ya pokoke atiboke. Oh iya. Neno. Kaas
pungkasan reng ya Nena. Diaturi biayi sepuh kayak men ganti bagong karo aku sing kanggo rada enom ah wong tuwa seminggir ya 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 wis kakei mijil ketoprak ganti sapa go men nurut ya tru ya men wektune nyandak kabeh ngaturke sapa ayo ganti Mbak Iin ya jumenang ya iyo mae kali gesing Purworejo. Wo, nggon duren. Heeh. Mula bentuke kaya punggi. Aneh-aneh ngene. Piye putri kok kaya punggi? Punggi niku ki ya enak e nek dibakar. Wah, yo gragas. Wong durene wis enak kok dadak. Punggine sing dibakar. Nggih, nek pengen ngrasake sik benten ngeten lho. Napa? Nek ping ngrasake sik benten. Oh, nggih urung ngrasake lho nek punggih dibakar. Heeh. Nggih njang nyobi. Nggih. So nek gene sampean wis susum duren. Siap. Tak merono aku. Ngrasake selain duren yen kula nggih enten wedhus mbok pilih ngrasakaken. Lho, tak tawani wedhus, Gong. Nggo ngopo e wedhus iki? Nggih, peranakan. Yo anggape kalih kula ngoten. Ngawur. Iki nek kersa mboten napa-napa. Ampun, nek wiyaga kula enten sing kersa. Nggih napa? Enten. Ngawur ora. Oh iya, kali gesing iki nggon duren. Purworejo kene iki nek nggon duren kali gesing kok wah murah-murah. Aku arep kulaan sok aku nek pas sepi karo dodol duren nek. Iya. Dodol duren sing tuku mung kancane dhewe ya wis tekor. Yo, ngaturaken menapa Mbak Iin? Putra Nusantara. Putra Nusantara ngudang putrane Mas Narpo. Heeh. Nek mangke nek kirang pas nyuwun pangapunten nggih. Mengke pas dhewe wis. Masalahe suwe mboten tau ngudang. Oh. Edan iki. Anakku sing apa pak? Pak Kejuan kok guyu-guyu wae to. Nah ngene iku sing gelem kali wedhus. Kok napa-napa doyan jenengan ki? Wedhus bareng. Dokoh kuwi. Ya wis ben ora apa-apa. Kok rubung laler? Ambune lak seger to, Pak? Seger. Sing dirubung laler napa e? Dari kene iki lho. Mboten napa-napa niku kewahyon. Amin. Kewahyon laler. Nggih. Siji dirubung laler, loro dirubung walang sangit niku kewahyon. Yen wis mas yen wis bisa adus dhewe nyambut gawe nyambut kok tak kira nek adus dhewe nyambut gawe ah
kurang medun sih. Lho, wau. Kurang medun sih, Dik. Nyambut gawe. Berarti hey. Oh, tidak kemelek. Amin kali medun. Larat ke. Heeh. Kutum laku. Ngandel ora. Wis ngerti cakepane sing terakhir iki mau kudu mlebu sak kabeh. Ngopae? Mas Bagong selen kupinge. Pripun muni ke sing terakhir ngopo napa? Kudu mlaku sak mestine. Wah, alah. Kuping nek selen ora. Kudu mlaku sak mestine. Oh, rungu ku kok catetanku iki kudu mlebu sak kabeh. Ngawur. Monggo lajeng mawon wingking. Yo, monggo, Pak. Cup menang. Iso. Rasa kuat. Normal. Padiak ke.
ngomong gua gawe gua gawe. Ayo cakap paning ngono kuwi kok. Penak enek gawe. Wah. Edian tenan iki. Maksudnya ini kok gawe wedang, oh, gawe. Bakule duren. Sarapan ngeten. Nekat iki terus. Kayak masalah sih. Kok bareng-bareng itu? Ayon duren iki. Mata duit. Ha iya. Laris laris laris. Aku seneng iki sinden cerawak niku. Heeh. Ora dijak omong bareng. Laris laris laris. Ha iya. Mangane sinden meneng wae meneng, wae ngerti-ngerti semaput. Ha iya. Ana lho ya, Tru. Ha iya. Kudu sing anu kudu sing apa jenenge abagi atine. Ya. Ya, saiki ana sing iki mau sing sore mau kembang rawe urung diaturake, Gong. Hah? Kembang rawe diurung diaturake. Kembang rawe? Heeh. Mengko sing terakhir kembang rawe sikik engko terus sing terakhir duet maut. Duet nganti mati niku maksud e ora. Duet maut iki duet sing paling serem. Sapa itu? Oh, ya aku nduwe sinden loro sing lairé mlethèk saka watu. Sapa e? Ani Blorong karo Prastiwi. Wah, gayeng kowe. Heeh. Engko di anu to di kek entuke sing keri. Heeh. Saiki kembang rawe sike, kembang rawe sike ngaturke sapa to? Sindene awake dhewe. Sapa kira-kira? Bosen ah. Bojo. Anoman. Anoman meneh. Ora apa-apa mumpung ketemu e, ora mesti setahun ketemu. Ha iya. Mumpung iki sumbangan saka presidene Mas Narpo Widodo. Narpo Widodo tunggu. Sapa jenenge? Narpo Guna Prayitna. Narpo Guna Prayitna. Iya. Ayo Mbak, sapa jenenge? Mbak Lia, Lian, Lian. Mbak Lian, aku dadi kelingan malam ini. Karo sapa? Karo penyanyiku mbiyen. Oh, malam terakhir bagi kita. Itu mungkin. Pripun ajeng malam terakhir napa Pak Dalan? Napa mboten ampun. Niki kembang rawe kok Mbak sing nyuwun. Kula mung kelingan jaman kula isih nggawa musik nika mbiyen. Kula niku mbiyen nek nggawa musik nek lagu penonton niku nek dereng kula dereng nyanyi malam terakhir niku do Kang Slupan. Wo. Ampun mampercaya. Kang Slupan niku napa? Waduh, ha iki terus. Angel njelaske Kang Slupan niku klebon demit. Oh, mendem ngoten? Mboten, nek mendem iku ora mergo inuman. Niku klebon demit terus ora sadar. Lagi mendem niku. Mboten mendem. Mendem niku beda karo Kang Slupan. Sampean waduh iki ngira ngewawai mataku kowe. Kang Slupan niku nek klebon demit ngoten terus mripate merem terus bijek-bijek niku Kang Slupan. Nek mendem niku ora mergo omben-omben, kudu dibedakke. Kesurupan ngoten. Napa? Kesurupan. Mboten, mboten. Kesurupan niku nek nggen kula kepengen. Maksudnya niku klebon, klebon.
Mboten, mboten. Niku dereng klebon. Lah niku kan nek pun Kang Slupan niku pun mangslep lah ampun mlebu ngoten. Urung mesti. Lho nggih pun jelas nek pun Kang Slupan pun slup niku nggih pun mlebu. Wah, durung mesti. Srengenge nika wis angslep ya srengenge ora mlebu. Ayo tadi niku kesuk nganu Kang Slupan, slep ngene lho. Lah nggih, klebon. Uduh. Mendem. Mboten nek mendem niku durung karuan klebon. Kesurupan niku wau. Kesurupan niku kepetengen. Nek sampean dolan jam 5 terus ngejak mulai ya ndak selak kepetengen niku kesurupan. Beda karo Kang Slupan. Nggih pokoke. Nganten mawon kapan-kapan. Jangan slupin apa? Men ngerti artine. Heeh. Enjang kula dituduhi. Nggih, pun ampun semono. Dituduhi niku nek cara nggon kula dituduhi kae duduh niku telas. Dituduhi di dinei. Diwenehi nek diwenehi niku nyotakke ngonten ora. Lah nggih dinei ngerti ngoten. Dinei ngerti niku barange napa? Nyok kowe tak nei ngerti ngono ora ana apa-apane kok. Ditudokno. Hah? Ditudokna. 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 Ming mak tuk ngoten. Nek teng Kebumen niku ditudokna. Ditudokna modar. Lah nek basa Kebumen modar aku. Ditudokna. Ditudokna. Ditudohna. Ditudohna. Dituduh. Ku ya padha karo ki ditudohna ki dikeki dituduh. Ngono ki ditudohna. Angel, Mbak. Pokoknya angel digathukaken nggih. Napa? Angel digathukaken. Anak digathukaken niku gelas gampang. Kula matur kali jenengan jane matur cara alus ngoten nggih, rada kecokot-cokot ilate. Biasane mature kaya niki mlekutuk-mlekutuk. Mboten napa-napa, kula paham kok. Sampean mang matur cara mriki pun. Kula mesti dong, kula niku wong iso 5 bahasa kok kula. Nggih. Napa mawon niku? Bahasa kewan, bahasa tumbuh-tumbuhan. 5 bahasa kula niku iso. Nggih. Ayo, Mbak. Kembang rawe nggih. Nggih. Langsung apa? Napa? Langsung. Langsung diduduhna. Iya. Langsung diangslupna. Mangga ta ya. Ya, mangga. Ora apa-apa, Mbak. Digedruke mboten. Gedruk niku kepripun? Gedruk waduh iki. Iki men. Kau genten sing request kados niku digedruk. Aduh, nyong ora mudeng kowe Pak gedruk siapa? Nyong siapa? Nyong ora mudeng digedrukna ya, Mbak. Gedruk jari siapa? Jare jenenge Lian kok nyong. Ya maksudnya nyong Lian ora mudeng. Oh. Nyong. Asline sapa? Nyong Lian apa nyong Lian? Goblok banget ora. Inyong iki nek cara Kebumen kene iki, inyong iki aku. Tak tonyo modar kowe iki dikaei jeneng Gareng ora inyong. Inyong iki aku, kowe iki Rika. Rika. Ah, ngono, Gong. Ya wis, Rika manut inyong. Ya. Dong ora? Ya dong nek Rika manut inyong. Manut. Ketrikele cangkemku. Ya, digedrukna iki di dong. Ding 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 dang ding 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 dang juket. Oh, atok. Biasane kepenak sing kaya niku apa kepenak sing biasane? Nek gedruk kale boten. Inyonge kepriwe ya? Apa kiye? Ketoke. Mengko nek digedrukna terus nyong mlebune ora pas kepriwe, Pak? Ngene kiye apa? Rika meneng bae lah jauh bae. Inyong sing gedruk karo sing lebok. Nah. Oh, berarti engko Rika sing ngabani ya. Siap. Iki arep mlebu kaya kowe ngono ya. Iya. Ya. Nggih, pokoke kula diabani kowe. Siap wis kok tak abarane. Kiye. Ya, mangga gedrukna. Oh,
riwon. Wah, jebule kepenak niku nggih. Wah, kula wis ngrasake mulo kula meneng bae. Pripun? Ning kula wau pas tembian kok rada iki wis mlebu urung. Oh, iki urung. Lho, kula ora wis ngabani to. Kiye, kiye. Lho, wau pas jenengan maju-maju ngoten kula malah mundur. Waduh, ora gatel. Meneng aja, Cok. Iya, iya. Nek pancen nek nembe pisanan lak kaya niku to, Pak Dalan. Nggih, nggih, bener. Sampeyan mundur kula maju dadi malah kaya wong atret niku nggih. Ha iya. Begitu sampeyan mireng kiye, kiye langsung. Ha iya. Lah kula jenengan ngendika niku terus mikir, iki po saiki po? Nggih, nggih saniki niki. Wis muni kiye. Wis kula wis kiye-kiye dinengke wae. Ah terus gletak kula. Aga matur nuwun nggih Mbak Rian nggih. Ya, wah jan gayeng temenan. Heeh. Wektune ngoyak terus iku. Aku anggere mandek ra kecekel. Waktu kok ngoyak kok mandek ra kecekel ora. Iki sing anu ya, sing apa dene terakhir ya? Ya. Mbak Anik Blorong karo Bu Prastiwi. Ya. Duet maut. Heeh. Goliat dan Liliput. Ah iya. Ayo men kabeh nyambut. Eh? Ora ngopo? Kale Ibu, Ding. Ngopo buyer apa? Momat, ambok mau sirahe tinggal ngomah. Mangkat awak tok. Diganti sirah. Apa? Korek api ae lho, Ding, Ding. Ayo. Kowe rasa obar apa-apa menang wae yo. Awis tuwa. Asline rambuté wis putih lho asline. Kok iso ireng semir? Oh. Neng tau weruh napa ngen kula putih? Hah? Wis tau ngerti napa? Rambut dhuwur. Oh. Tak kira rambut sing liyane. Kowe iki omong ngamuk trebang-trebung ning gregete pikir. Iya. Iya. Pelok. Heeh. Sore mau ana pamundutan liwung mau gong diaturake. Heeh, ora apa-apa gara-gara. Ah iya. Engko gek suwan ngersane Ndara Werkudara. Lho, truk kae kok Ndara Baladewa kok ndisiki. Ya ngeru-weru iki ya ngapa to? Ah, liwat kene. Heeh. Ya wis ben ora apa-apa. Yo. Sida. Sida. Yo. Ayo, Ani. Heeh. Iya nih, anak itu sok nderek Mas Narpo. Ayo. Pak Narpo. Gus Aden. Buatan lho Pak. Ayo, semuanya dibongkok rak kaya. Mangga, ya datur ke, ya mangga. Akhirnya nek bawa ya. Muni mumet. Polahe kaya garangan ngono kok. Ya wis ben ta. Ya mumet ta kae ya tetep semangat nek ya Prastiwi. Ya mumete dadi ilang to, Bu? Ora ya. Tetep mumet. Mumet mergo ngopo to, Dek? Piye? Mumet mergo ngopo kowe? Mergo ora oleh dhuwit iki kok. Yo cah edan ora. Sesuk ora melu aku nek kon kowe ngono kok ngitung dua tutuk sempolo.
Ayo lah ora. Ora kena to njaluk nek pas. Sen aku. Aku kok ora. Awe cili-cili amu panganamu bung kok. Kok panganan bung bareng gedhe rai gedhek. Ayo. Yo. Piye urung rampung kok sampun piye to? Oh, dereng to. Tak kira mok setengah. Setengah-setengah ora. Setengah ya ora trimo. Napa nggih? Heeh. Biasane trimo. Bagonge kae sing rakus tak omongi. Nggih, dadi pisan ora trimo. Mun iki iki mau? Boten kok. Nek pisan jare ora trimo. Ora usah nggagas swarane Prastiwi dianggep swara kentongan pecah wae. Prek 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 ngono. Ya. Isin tenan aku. Apa isin? Aku sing nglakoni ora isin kok. Tobat aku. Aku ya api-api kok bodine kaya roti tawar ngono lho. Wong wedok kok mutuh kaya guling. Ora ono gegetane kowe kok gayane megal-megel ora. Lagi ya, Bu. Neh. Yo. Wong wedok kok kaya kotak wayang. Ya wis ben ora. Ya, terus ke. Dinar binti sing jeneng wong tuwa seneng dinggo dolanan iki yang ngene iki. Penak iki dolanan iki. Oh, tenang kok. Tangane ketung jeng-jeng ya obah tenan. Masyaallah. Mana? Jaluk kendangnya Mas Jenro. Aku sih. Lek lenggo aku sih. Baru kok ibu. Ya. Lek ibu nek ini. Ibu nek ini sih. Arti kok pake aku. Nek ini sih baru aku. Mas kendangnya mas.
Hei, cah. Hei. Bob. Kowe iki do dosa lho ngono kuwi. Kae iki wong tuwa nggo dolanan. Aning sing tuwa ya seneng kok nggo dolanan. Anggepe kaya anek anik mono wangun megal-megal wong. Anik iki ya isih enom, kok sing tuwa melu-melu. Malah kaya dolanan sing nang sekaten sing ndase didemek endul-endul. Ya wis ben ora apa-apa ya. Gong, ayo. Aku merem. Lho. Ngopo kok merem? Ora mentolo atiku, Tru. Ya ora apa-apa wong sing ngakon kowe kok merem ora. Suwan ngersani Ndara Werkudara. Yo. Ngaturke apa wigatine cekak-ceket. Ayo, Le.